ora waleh sembayang. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Lukas bab 18 ayat 1 tekan ayat 8. Allah Yahweh iku ambek welasan lan ambek asih, landung sabari lan penuh tresno. Tresno dalem Yahweh marang wong wedi asih iku tansah lestari ing sak lawasi. Luhurno Yahweh kabeh wadyabala dalem, para kawula kang nindakake dawuh-dawuh dalem. Luhurno Yahweh kabeh pakaryan dalem, sak papan-papan kabeh saindenging kerajaan dalem. Luhurnya Yahweh, yo atiku. Mazmur 103 ayat 8, 17, 21 lan 22 ing cecolo, sengaja ndak cuplik kanggo nyaosi gambaran marang para penderek dalam Gusti, ibo becike Allah yang Rama. Rikala ing diri pribadine para penderek dalam Gusti duwe gegambaran kang becik bab Gusti Allah, mesti bakal bisa nuhoni pakon dalam Gusti Yesus. Ora waleh sembayang. Wong jeksa sing ora wedi Allah lan ora wedi uwong, alias ora madeg adil lan bener wae, bisa tumindak becik apa meneh Allah yang Rama kang maha becik. Persoalane yaiku genea para pendere dalam Gusti Yesus waleh sembayang. Sawetara jawaban bisa kaaturake. Sepisan, uang waleh sembayang jalaran rumangsa ora piguna sembayangi. Allah kaanggep ora mirengake apa meneh ora nggatekake kasangsayaning umat. Kamangka ora kabul durung temtu marga Allah ora tresno. Bisa wae Gusti Allah kepengin nanting nguji kateguhane umate anggone ndedonga. Asring kadungakake ateges panyuwunan mau pancen wigati lan perlu. Manungsa lali menawa Allah kagungan kersa piyambak lan ora bisa didikte dening umat dalem bab kinabule donga. Kapindho, uang waleh sembayang jalaran ora ngendelake Gusti sak penuhi. Gusti Allah amung kaanggep serep, dene ndedonga amung kanggo abang-abang lambe alias formalitas wae. Bisa wae rikala dungane ora kabul, manungsa golek priwangan sak njabaning Gusti. Rikala pikiran bunek lan ati sumpek, iku bisa dumadi. Katelu, uang waleh sembayang jalaran sembayang kaanggep ora penting. Luwih penting nyambut gawe utawa tandang gawe liya kang ngasilake apa wae kang katon lan tumonjo tinimbang amung sembayang kang ora cetha jluntrungi. Ing waosan dina iki Gusti Yesus mratelakake menawa rikala pendere dalem ora waleh sembayang dheweke bakal kanugrahan kaslametan langgeng. Gusti Allah bakal benerake wong-wong kang awan bengi nguwuh-uwuh mring panjenengane. Benerake tegese njlametake. Para sutresna PLM Kinasih, piguna donga ora amung winates ing kapenuhing kabutuhaning pribadi kang sipate kadonyan wae. Kanthi tansah ajek lan tumemen ndedonga, awake dhewe tansaya wanuh lan diwanuhi Gusti. Kanthi tansah ajek lan tumemen ndedonga, iman kapitayan marang Allah uga tansaya kaasah, katambah lan kakandelake. Rong perkara iku kang bakal ngasilake kaslametan langgeng. Mula prayoga ditetep sregep ajep ndedonga kanthi manter lan munjer amri ing tembe antuk kaslametan langgeng saka sang kaslametan langgeng. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah sumber kaslametan langgeng kawulo, maneka warni perkawis asring bleretaken kerentek lan kajeng kawulo kangge ndedonga ngibadah mring paduka.
Mugi kanthi sepiturunan dalem kawula saged ngatasi maneka warni panggodha ingkang dadosaken kawula boten sregep ndedonga. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.